Yang berkasa Sang Putra Gnades. Duduk kang ora terima ning ucapane wong tua, tapi kakane rumangka wong di duwe banda. Arep diempani apa, arep disangani apa sira ora aja kawin anak kita. Iku ucape wong tua. Mama Robert, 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 Mama Robert sayang. Kakak Robert sayang, berlanjut balik. AM Videographic. Larane ning ati dihina caci maki, nanging sejatane kakang wong ora duwe. Robert sayang, najan senok kedaman wong tuane belikan, wis ana calone duduk kakang mantune, turutana wong tua yang pengen senok bahagia. Kakang orang Lia salon ukur saya, Lia salon ukur saya, Lia salon itu ucape wong tua. Masih sebisa sekali lagi kanggo Arabet, kanggo Lia salon ya. G, siap, siap. G, siap. Red on Production. Bareng LDO officialnya juga. Videografi. Larane ning ati dina caci maki, nanging senajane kakang wong ora duwe. Bos galonnya juga najan senok demen wong tuane beli demen. Wisana calone duduk kakang mantune, rutana wong tua yang pengen bahagia. Arep diempani apa, arep disandani apa sira orang aja ngawin anak kita. Iku ucape wong tua. Anak kita iku ucape wong tua.